Rahayu untuk kita semua. Pada malam kesempatan hari ini, WSP hadir di hadapan Anda panjenengan semuanya dalam acara halal lebih halal di Dusun Kerajaan 2 Mangunrejo, Kajolan, tanpa ada suatu alangan apapun. Maka dari itu mari kita ucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Bila mana di malam hari ini cuaca terang, habis hujan, alhamdulillah pun sami terang. Nika menika katur pangabekti kula sak rombongan katur dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mangunrejo. Nggih panjenenganipun Bapak CC Padang Susilo Dalah Garwa Putra, Bapak mantan Kepala Desa Nur Saifuddin, Bapak Slamet Waris, Bapak mantan Sekretaris Desa Mangunrejo nggih Bapak Teguh Dimyati Dalah Garwa Putra. Dalah sesepuh kasepuhan panjenenganipun Bapak Waryono, panjenenganipun Bapak Teguh Dimyati. Boten kesupen katur dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW sedaya wonten Padukuhan Kerajaan 2 Mangunrejo. Saha boten kata lumpet katur dumateng panjenenganipun Bapak Dinmas ingkang nderekaken lampahing adicara ing dalu menika, nderek amanaken sedaya ingkang kinurmatan Karang Taruna Kerajaan 2 Mangunrejo saha Nur Muhammad channel YouTuber saha Kajoran TV ingkang sampun nderek mangayu bagya derek ngregengaken swasana ing dalu menika. Boten kesupen ugi katur dumateng Rivara Audio Sound System ingkang pun pandegani saking panjenenganipun Mbah Man ingkang pidalem wonten ing tlatah Kerajaan Sambak Kajoran ingkang derek mangayu bagya ngregengaken swasana saha ngeranakaken ing adicara halal lebih halal wonten Padukuhan Kerajaan 2 Mangunrejo. Ugi matur suwun WSP Wahyu Sabdo Pangestu katur dumateng sedaya warga masyarakat. Mliginipun katur dumateng sedaya Padukuhan Kerajaan Kalih Mangunrejo ingkang sampun nimbali wontenipun kesenian Wahyu Sabdo Pangestu ing wekdal sonten dumugi dalu menika. Ingkang menika saestu sepisan malih sedaya keluarga besar WSP ngaturaken gunging matur suwun. Ingkang badhe lumadi ing wekdal dalu menika ingkang sepisan Warok Junior Putri kalajengaken jaranan kreasi putri Warok Suro Bledek, Warok Junior Putra, Warok Nyai Gondosari saha Warok WSP. Makaten mugi-mugi dumugi lampahing adicara ing titi wanci samangke tansah pinaringan wilujeng tan boten wonten alangan setunggal punapa. Datang kata lumen ugi matur suwun rawuhipun saking panjenenganipun Bapak Sudarpo Dalaing Bapak Musiman minangka sesepuh wontenipun adicara WSP ing wekdal dalu menika. Derek ngregaken remenaken rawuh saha matur suwun ingkang kathah. Pramila katur dumateng panjenengan ingkang dereng saged rawuh sumangga kasuwun enggal-enggal antara wiwapan ingkang sampun sumadya amargi wekdal saha titi wanci ingkang sampun nedahaken WSP badhe kapiyarsa wonten arsa panjenengan.
Ingkang menika badhe kapiyarsa ingkang sepisan Warok Junior Putri WSP Satose.
Sikat aja. Babatono Pangeran Suntilaksono. Ya Allah, ya Allah. Babatono Pangeran Suntilaksono. Paring sandang, paring papan, paring welas kawulan Babatono Pangeran Suntilaksono. Babatono Pangeran Suntilaksono. Pangerane paring sandang, paring papan, paring welas kawulan
bang wis rahino bang wis rahino sengrengene muncul sumaras sempurna bang wis rahino bang wis rahino Yo, Mbak Luna Maya, onteng-onteng kacang, hei sikat kang. Mbak Luna Mayangon meri, ayo si Katri. Mbak Luna Maya siram keramas, ayo sikat mas.